aku ngrungokke suaramu. Saya ketutut rasane atiku lho, Kakang. Lilalitan bisa lali Kaya ngono Kakang Nurseto. Ya kaya ngene iki lho Kakang. Pendak pisan sampean ketemu aku isine mung tansah ngalembone marang aku. Kakang ngono cah Nurseto. Gandas luwes merah ati Aku semua ati Kakang. Rasane ra bisa tak gambarake Kakang Nurseto. yen kaya ngono rasamu wis kambuh kelawan rasaku kuwi tenan Selawase ora Tenan. kepengin pisahan sampeyan Kakang. Isine mung pengen ketemu lan ketemu. mamurung arsa golek kaya jamae wong uyung ular kambang mongso Mongso mau banget lho Kakang Nurseto. Kumutu-kutu pinangge dosan aratno pun kakangkan dukan bronto Kakang Nurseto. piye cahayu Aduh lagi bengi iki lho Kakang sampean ngalembono aku keng kaya ngono kuwi Kakang Nurseto. Saka rumangsaku aku pendak ketemu lan kowe. Isine kebak ing pangalembono jalaran upama mengkono bocah lanang sing ngalembono kelawan kowe atiku bakal lara. Sok kala mangsane bocah lanang kae yen to kebak pangalembono kelawan bocah wadon ing kono mesti mawa pamrih. Pamrihe kepengin njupuk atine bocah wadon kuwi. Mulane aku ora ngepenginake yen tono bocah lanang sing cedhak lan kowe saya-saya ing mengkone tresnani kelawan kowe Cahayu. Tenan kuwi sampean ora Tenan. ngapusi Kakang. Jagat iki ora ana wong wadon sing tak tresnani kejaba kowe. Kakang. Ah, Yen kaya ngono matur bapa bae Kakang. Aku karo sampeyan pindang dadi bojone. Bapa mengko anu Kakang diaturi. Kalamun aku karo sampean wis pengen dadi siji, pengen dadi bojone rasa Kakang. gusa-gusu. Lho,
Bisa-bisa besok kelan aku keseluruh. Alon-alon waton kelakon. Dadi bisa nggambungke ati loro dadi sawiji. Apa Kakang? Iki mau ora kembang sing tak wenehke kowe to. Lho, ayo kena mau ya kembang sing kok wenehke aku iki mau Kakang. Jebul sing tak rangkul, sing tak aras pipine iki kowe to Pratiwi. Waduh, mati aku. Lho, kok rasido piye to Kakang? Lah wong kena mau sing kok janggut ya aku. Sing kok lus-lus pipine mau ya aku. Sing kok rangkul kencenge ora karuan mau ya aku lho Kakang. Rangkul to. Hah? Ana bocah-bocah isin. Kok isin piye to Kakang? Wong kena jare sampean mau tresno. Aku pancen tresno kelawan kowe. Neng tresnanku kuwi ora kaya tresnaning bocah lanang lan bocah wadon, ora. Nanging tresnanku kuwi tresna seduluran antarane kakang lan adik. Ora wis pas. Aku kakangmu, kowe adikku. Upama aku nresnani sak utuhe kelawan kowe to. Lho, Kakang Nursito saiki tembunge kok malah ngono to, Kakang? Malih piye? Lah mau jarene gandrung karo aku, tresno karo aku. Si Adi Pratiwi iki lho, katresnanku jantung atiku mung kowe si Adi. Tanggoke kembang bocah ayu. Ne ora karuan mung cukup kowe. Lho, mau sampean ngalebono ngono aku saiki kok tembunge malih to, Kakang? Jane apa sing mbok karepku? Durung cetha perkara iki to, Kakang? Aku durung cetha nggonmu wangsulan kelawan aku. Luwih prayoga yen to kowe gelem cetha cek men gampang nggonku nampa Pratiwi. Ah, ngono Kakang. Ya wis, aku tresno sampeyan pengen dadi bojone Kakang Nursito. Kowe seneng aku kepengin dadi bojoku. Iya, Kakang. Oh, napa to, Kakang? Kakang. Cilik mula aku karo sampeyan isine mung bareng-bareng wong loro. Yang ndi wae isine wong loro. Lah saiki yo aja nganti pisah, Bobo ben ora kangelan goleke bojo aku wis karo sampeyan, Kakang. Dadi kowe seneng mau, Mak. Heeh. Pratiwi, Apa, Kakang? ya sing gedhe pangapuramu. Loh, Ora teges aku bakal natoni atimu ora. Nanging jeneng wong bebrayan kang asipat jejodohan kuwi kudu linambaran rasa seneng lan seneng utawa rasa tresna. Ati loro kudu manunggal dadi sawiji. Emane aku ora seneng karo kowe. Aku ora tresna kelawan kowe Pratiwi. Upama kowe seneng omah-omah, golek bocah lanang sak liyaning aku. Kang ing kono mbok menawa bocah lanang kuwi bisa nresnani kowe sak wutuhe Pratiwi. Kakang Nursito, Apa? aku ngerti kalau muntus sampean nganggep aku kuwi sedulure dhewe. Nanging kabeh kuwi ra mung tumibuing tembung to, Kakang. Nyatane aku ra sedulurmu. Iya. Mula kuwi ing kene aku njaluk kawelasane Kakang Nursito. Ra ketangkep piye bae aku pengen dadi bojomu lho, Kakang. Aku ngerti. Yen to antaraning Pratiwi lan Nursita kuwi mung tinemu dulur temon. Wiwit cilik kowe disedulurke kelawan aku. Iya. Nanging aku ora bisa selak jroning batinku Pratiwi. Upama aku nampa kelawan katresnanmu. Sak mburiku ana bocah wadon kang ing kono nangis-nangis ngenteni tumete sing katresnanku. Yen to aku nampa katresnanmu, padha wae aku nyiksa lan ngianati tresnaning bocah wadon kuwi. Mula Pratiwi tak jaluk kanthi banget. Aja kok bacutke nggonmu nresnani aku ya, Di. Aku sedulurmu. Aku sedulurmu senajan to mung tinemu sedulur temon. Anggepen kaya dene aku sedulurmu kethok kunir. Kakang Nursito. Aja tatu atimu ya, Di. Yen kaya ngono sampean wis nini katresnan bocah wadon liya, Kakang. Arepa tak tutupana, arepa tak selakana supaya genah lan cetha uga gamblang perkara iki. Tenane aku wis duwe katresnan Pratiwi. Sampeyan tega nyiksa rasaku, Kakang. Pratiwi. Pratiwi.
Mergo kowe bocah wadon wis wani nembung tresna kelawan aku. Ning kepriye nggonku nglakoni Pratiwi? Yen to kowe wiwit cilik gegandengan kelawan aku, kowe tak anggap kaya adikku dhewe. Mongko tenane aku ora kepengin natoni atimu. Nareseta. Kula enten opo? Saka ngomah kowe tak kongkon apa? Kowe tak kongkon goleki karo adimu Pratiwi. Wis ketemu apa? Sampun Lah ndi bocahe? Pratiwi kesah. Wis piye to? Guru Kowe takon goleki. Yen wis ketemu Pratiwi jangan bali. Lah kok malah wis ketemu tembungmu kesah. Lunga ning ndi meneh? pangapunten nggih Bapak. Monggo menawi to Bapak menika badhe selengen kalih kula. Monggo menawi to Bapak menika badhe ngujar-ngujari kalian Nurseta. Pratiwi minggat Bapak. Pratiwi minggat. Piye? Ngosek to. Kowe iki kok neko wae. Tembungmu kok Pratiwi minggat iki perkarane apa? Kenapa? Wong aku ora ngamuk, ora nyeneni karo Pratiwi kok. Iso Pratiwi lunga ki piye? Sing salah pancen kula. Ana apa? Rikala kula ketemu Pratiwi karep kula. Pratiwi kula jak wangsul. Neng piyambakipun boten purun. Kepengin jejagungan ampun ngantos gen kula jejagongan kalih Pratiwi kala wau dipun mirengaken kalian Bapa Jimbros. Pratiwi kondo cetok. Menawi Pratiwi menika seneng kalih kula. Senengipun boten seneng kekadangan. Nanging Pratiwi kepengin dadi bojo kula, Bapak. Radene Pratiwi niku kula anggep kados dene adik kula piyambak. Kanthi alus kula reripih. Ampun ngantos Pratiwi menika gelo atinipun. Kula tampel menapa ingkang dados kekarepanipun Pratiwi. Kula nggih kandha blaka menawi kula menika sampun gadah katresnan. Nanging atinipun Pratiwi wangkal sanget. Kiyambakipun kepengin dadi bojo kula. Mbok menawi tatu atinipun karana kula tampik tresnane Pratiwi minggat saking teluk mrigi-mrigi Bapak. Seto. Kula. Kowe bener ning salah. Kowe bener ning salah kowe iki. Benere. Kowe ora nampa karo tresnane Pratiwi, merga kowe nganggep yen Pratiwi kuwi dulurmu ra ngono to. Bener ning salah. Salah kula manggen pundi, Bapak? Pratiwi kae bocah wadon. Tur ta umure urung sepira. Kowe ngerti apa ora? Cah wadon kuwi rasane alus. Gampang ceklek ati. Upamane kowe ora iso nampa karo tresnane Pratiwi, ora kudu bloko yen kowe wis ndek katresnan liya. Upama kowe dadi Pratiwi piye? Piye? Nggih mesti kemawon gelo. Nanging karep kula bloko menika kangge nampel kekarepanipun Pratiwi sampun ngantos kiyambakipun kedlarung lan kebacut, Bapak. Nampel kena. Monggo ning carane ora kaya ngene iki. Caramu kasar. Coba. Yen nganti Pratiwi nampa tembungmu, yen kowe wis duwe katresnan liya. Teko ceklek atine Pratiwi ilang pangarep-arepe. Teman gelo njur ndekne genjot lunga keng tanpa poyan. Monggo kae bocah wadon lho. Kae anakku. Nah ora ana mbrek anakku tak gedhek diasem kowe. Lha niku rak saleh Pratiwi dhewe. Ora gelem mulih malah lunga. Kowe kudu tanggung jawab. Pratiwi lunga goleki sak ketemune.
Kowe bali ora nggo Pratiwi aja takon dosa kowe. Nggih, nggih. Anak-anak loro kok do megelo. Pikire wong tuwa. Lho tekan anakku wedok iki kok gemblung to. Lah wong seneng karo bocah lanang kok karo kakange dhewe. Salahku ya kok tak omongi. Yen Nur Seto kae dudu dulure dhewe. Aku sing salah jebulane. Nduk. Kowe anakku kowe ditinggal mati si mbokmu. Yen nganti kowe lunga terus bapak piye Pratiwi? Nduk, tak goleki kowe nduk, aja lunga dadoh ya. Mati-matilah nak tahun 2090. Aja mati saiki. Perkarane apa kok arep mati? Sir kowe kepengin ngerti perkaraku maupun sir urusanmu apa Gagak Ulung? Lho. Ora ketan aku saiki wis ora dadi murite bapakmu Ki Jembros, nanging aku isih duwe rasa paseduluran karo kowe. Upama aku takon, apa jalarane nganti kowe kepengin mati, kendhat mati lampus diri? Apa perkarane? Aku tresno karo wong lanang. Nanging aku ditampe. Perkarane mung siji kuwi. Tresno karo wong lanang, kowe ditampe. Wong lanang ora sitok-tok kok. Jagat iki digelar amba. Wong lanang akeh sing bagus,
nek kowe seneng karo wong lanang ora digelemi golek wong lanang liyane. Sepuro masamu jere gampang. Duweni katresnan bocah lanang, ora bisa kelakon jero golek ganti wong lanang liya ngono apa? Lah kene apa ora? Ya kepenak ngono, tinimbang kowe mati. Ora ngerti gebyaring jagat, ora ngerti kaendahaning jagat, ora bisa ngrasakane kanikmatane urip. Rak luwih becik kowe seneng karo wong lanang liyane wong lanang sing tok tresnani. Sopo sing tok senengi? Aku wis mupus Kakang Gagak Wulung. Mergo aku nembung tresna karo bocah lanang nyatane apa? Malah tansaya ngleloro atiku. Sopo meneh bocah lanang sing gelem karo aku dak kira kabeh iki ora ana sing gelem Kakang. Ana. Ana. Tur meneh nek kowe mati rampus diri. Ki mati keng nista mati keng licik. Wedi ngadepi kahanan ana ing jagat raya iki. Nek kowe kepengin takon, wong lanang sapa sing seneng karo kowe? Ora usah ndumuk-ndumuk kono. Aduh. Lah dicumuk ora kalong ae kok geger. Wong durung piye-piye ketembungmu wong lanang sing arep seneng aku. Tanganku iki mawa rawe wi tak dumuk kok mau. Ayo omong kono aku ya wis krungu ora usah nyedak-nyedak Kakang. Nek cedak iki malah luwih gayeng. Lho, Ini apa to wis tak kandhani. krungu? Kowe iki butek nak kandhani kok. Ini Apa to Kakang Gagak Wulung? wong lanang sing seneng karo kowe. Aku. Oh, sampean dhewe seneng aku. Oke. Rumangsane terus aku Gini. kedanan kebagusanmu. Tak tampa ngono apa Kakang? Katresnanku mung siji kanggo Kakang Nurseto. Nganti mati ora bisa kelakon. Kowe seneng karo Nurseto, mergo Nurseto wis duweni pacangan. Tinimbang kowe lara ati saben dinane mikir karo Nurseto. Ra luwih becik kowe mikir aku. Wong sing seneng karo kowe. Kakang Gagak Wulung. Apa? Rasa pendongeng sing akeh. Aku ora butuh kok tresnani. Siji aku tresnani Kakang Nurseto. Senajan to sawutu aku ora bisa ndarbeni Kakang Nurseto. Ning mung siji atiku kanggo Kakang Nurseto. Rasane kok neko sampean. Berarti Apa? cah wedok kok angel. Angel yo ben wong karep Kandhanane angel. Wong seneng wong ora digelemi kok iso geger. Ralung-alung aku. Kowe njaluk apa tak turuti? ora butuh ora sudi Kakang. Apa kekurangane Gagak Wulung? Kekurangan pancen babar pisan ora kurang gagal didiksa. Ning aku ora tresna ora. Nurseto ya gedhe Gagak Wulung. Lah iya to. Heeh. Nek gini untuk kami. Ayo wong ra tresna kok gini ya to Kakang. Wis to rasa nekat. Sampean bali aja ngridu aku. Aja malah tansaya mbebingung rasaku Kakang. Wong aku wis kadung seneng kok kowe emoh. Lah ngono kuwi jenenge sampean sing edan. Nek ora edan ora kelakon. Nek ora nekat ora bakal kelakon. Jamane edan, nek ora edan ora keduman. Ngerti ora? Ora butuh. Sampeyan arep apa to Kakang? Sampeyan arep apa? Ora lapo-lapo. Lah kok jarite diundahke? Ya ora apa-apa jarit-jaritku dhewe. Jaritmu piye? Bener. Wis kono lunga sing akeh. Mok, Kok arep apa sampeyan? aku gelem lunga saka papan kene ning nak wis mok wenehi. Wenehi apa njaluk apa Kakang ya? Njaluk apa? Wenehi enak-enakan. Enak-enakan sing kok pilih sing apa Kakang? Apa? Iku apa iku? Kowe njaluk sing iki. Heeh. Lah kok inuk sajiane ora butuh ora tak menehke. Satulan ngene satulan. Ora saniko-niko ngono kuwi to Kakang. Pucuk tok lah. Moh Kakang. Moh ya malah lara kabeh ora sane kok ya. Ora apa-apa wong tangga pengin kok. Tonggo pengen dianggep apa? Entuk apa ora? Ora. Ora Kakang. Kudu ana rupane jae. Sampeyan kira saniko-niko ngono kuwi to Kakang. Rupane piye? Mengko nek ngerti rupane malah kowe ngiler tetes apa ora iso. Mujur apa malang? Ojo kurang ajar to Kakang, sampeyan ki arep ngopo? Kakang Gagak Wulung. Ojo. Sampeyan ki arep ngopo to Kakang? Ojo malah tansaya kurang ajar ngono karepmu kok ya. Yen aku kurang ajar karo kowe wis pas. Pancen tak goleki pirang-pirang dina.
nek wis kelakon ketemu karo kowe, aku rumangsa lara atiku. Aku ditundung karo wong tuamu Ki Jembros. Mergo seneng karo kowe. Saiki kelakon, aku ketemu karo Pratiwi, gelem ora gelem kowe kudu tak rasake kawanitanmu. Sekor karepmu gampang apa Kakang? Lah nek gampang. Kepengin ngrasake aku kepengin njaluk prawan. Dene, gare gampang dene. Kakang, gak perlu. Ojo Kakang, ojo. Ojo, Kakang, ojo. Kenapa? Tak hitungi siji nganti tekan 3. Nek kemoh cilaka kowe. 1, 2, 2,5. Ayo gelem. Ngono ae kok mbok. Nyatane nak wori yo ngawetmu ra karuan. Malah jaluk tanduk. Tanduk ora nrimo ping pisan ping pindho. Tanduk kok jaluk ping 10. Ya. Pratiwi wis kelakon laraning atiku. Mergo rumangsa digawe lara karo wong tuamu Ki Jembros. Saiki kowe wis tak prawani. Panjang kaku bisa kelakon. Ora ketang aku ora dadi bojomu. Ning aku bisa ngrasakake kawanitanmu. Nduk. Bocah kok iso kaya ngono to? Wong perkara calanang wae kok lunga ka omah eling bapak ya, Nduk. Bocah iki minggat ning ndi to ya? Terus aku nang goleki ning endi? Ana suarane cah nangis iki anake sapa? Kok kaya suarane anakku iki. Loh. Kene. Sing lara apane? Kok cekam-cekem iku kene apa? Mulane cah wedok iku aja dolanan ning isor greng. Mundak kecocok tunggak. Kene apa? Nangis kene apa? Piye? Mateni wong kowe iki, Nduk. Sakit, sakit. Iya lara. Mulane cah wadon kuwi sing ati-ati.
Lunga kudu ana sing ngancani ora kaya kowe. Tlonyor. Ndek-ndekane kaya ngene iki to. Kowe wis ora prawan. Prawanmu wis ilang. Rumangsamu ning warung ana wong dodol prawan. Upamane ana tak tukokno, tak terapno neh. Anak-anak kurang ajar kowe. Arep mirang-mirangno wong tuwa kowe. Kowe iki bandhaku, kowe iki donyaku, Pratiwi. Kowe iki bocah wadon. Yen wis ilang prawanmu apa sok kowe payu omah-omah, Nduk? Upamane kowe disenengi calanang mergo kowe ayu. Kelakon kowe dadi manten. Mengko yen kowe wis diwori bojomu mesti terus emoh. Mergo kowe wis ora prawan. Lora tak jejeg sisan kowe ngono. Kaya ngono kuwi kepiye coba? Coba. Lara. Wiprawoso Gagak Wulung. Ping pira, Mang? Ping pira? Ping 7 malah tanduke ping 3, Ping 3? Kok ora klenger kowe? Wayi ngono kok. Rasane perih kabeh niki, Bapak. Rasane jarem kabeh, Bapak. Pereh? Mateni wong kowe iki, Nduk. Ngene gampang. Pripun, Bapak? Mengko kowe mulih. Wong wis kadung diapakno. Tak keprukana, tak patenono kowe mati. Kowe engko mulih. Nak kepengin prawanmu bisa balik. Nak menawa iso, ngono tekan omah godhog banyu. Rungono ah. Nggih, Bapak. Godhog banyu. Engko nak banyune wis rada panas, kowe njipuk gombal amoh. Nggih napa, Bapak? Gombal amoh cemplungno banyu panas, plung. Terus gombale jipuk. Engko nak wis eling-eling iki. Ngono gombale ra ijek panas. Wetone iki ngono gombale tak jejeg sisan engko. Kali banyu anget, Bapak. Banyune sing rada panas bendang puleh. Nggih, Bapak. Kono mulih. Batu sakit, Bapak. Alah. Kula jaluk tulung, Bapak. Otote ndak ngantek do pedhot ngono. Iki menawa. Anak-anak ora toto. Rumang sami ki oyot mengko gandulan. Sampluk sisan kowe engko. Ayo. Mutek. Sakit, Bapak. Sakit. Wong ngondang dipijetno nek ning omah. Nggih, Bapak. Mulih. Kula bakal mulih, nggih, Bapak. Rono. Kula tak wangsul, Bapak. Mateni wong cah. Mlakune kok ngantek ngono iku mang ora polahe Gagak Wulung piye. Anakku kok teter ngono iki piye. Kurang ajarane Gagak Wulung. Apa lara atine biyen tak tundung saka nggonku ya. Piwalese kok sing nampa anakku. Kurang ajar. Keranjingan kowe Gagak Wulung.
Kowe wis wani ngrayangi uripe Jimbros. Rumangsamu to anggap aku wis tuwek ngeklek. Ora wani ngadepi dapuramu Gagak Wulung. Tak sumpahi uripku. Merga kowe gegabah karo Jimbros. Kowe wis ngilani karo Jimbros. Aku mau mati nek ora iso nyangking gasmu Gagak Wulung. Ayo kowe ndeliko. Ndeliko ning lak-laking naga. Kowe tak goleki kowe Wulung. Mintu
Aduh, seneng banget ya Mbak Lisya. Ayo. Rondo telas ya ditunggu ngono lho coy. Anjing ngaturaken sugeng dalu. Sugeng panggihan kalian bekti kuncara. Sing dikulawantak kalih mbane sing ayu dhewe sing paling manis ya itu Mbak Yayu Madonna gitu loh. Iki salam jumpa karo artis-artis Bekti Kuncara. Ayo. Sing dipimpin kalian Bapak Agus Bekti saking dusun Klagen Gunung Sari, Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati. Ngono lho coy. Mbak diaturi limong. Ya langsung aja dipanggil artisnya. Yang pertama siapa nih sih? Arombia Morana. Ayah, spotnya mas. Bekti. Kesetrum ngene kok ya. Ngene iki terus piye ngene iki. Kula ngene kaya nyai. Nyai. Lah iya mergo omongan iki lho nyetrum-nyetrum ngene iki. Aduh. Aku tak ambekan sik ya, Pak ya. Iya ndang ambekan. Seteng Mas. Loh, Mbak. Mbak Tamas iku le. Mbak. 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 Lah kok ora gelem ning rene. Wedi rupane. Walah senyume. Ketok aku tok ya, Mbak ya. Ora usah wedi engko nek kobong ya. Main dalam lah, Mbak. Main dalam lho. Entel lu, Pak. Engke. Rasa repot. Lho, cah iki. Piye? Aku iki. Sajakane bagianku ngono lho ya, Mbak ya. Potongane wah lah model saiki. Kenalan sik, Mbak. Paring asma sinten? Lho. Wedok jenenge kita. Daleme pundi? Mriki. Mangonan. Nggih. Wis dibojo ta ora? Rada. Iya. Kebeneran nek ana kaya aku yo. Ayo. Rondo, Mbak. Mbak kita Sugiarto. Matur suwun nggih, Mbak kita. Panyuwunanipun yo diwaca coy. Mau udah kok ndi ku? Ora ana isine. Andane. Mosok ora ana isine masak garingan. Ora ana isine ya. Ya ora ana ya. Dawak, Mbok Mboten enten nggih, Bu nggih? Dawak mesti. Ora ana kandhani kok. Aku niku. Iki lho. Sik tak macane sik ya. Macan. Lah piye? Sik tak wacane. Nyo lho bareng maca kok rebutan niku lho. Kowe ku tak dodono, kowe ku tak benerno. Lah yo sik tak macane sik. Wow. Bocah diwarai kok tak wacane, aja macane. Lah kok wow. Wis digenti to. Askum. Kok askum iku lho. Deloki tak mangan sekolahan ta ora kowe? Iya entek botol 5. Askum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cewek dari MMC. Apa iku, Mbak? MMC. Lah iya wong Jawa ya MMC. Saiki mlebu kota ya MMC. Request lagu, Mbak. 1 secawan madu, 2 selalu rindu, spesial buat cowok-cowoknya. Muga tambah langgeng. Amin. Waskum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mesti sing nyawer mbake kok. Sing ngekekno kon ibuke.
Lah iya. Tak- Ah iki Tak Mbak Turi wendi apa? sik ya yo. Tak aturi minyak wangi ae yo. Minyak wangi. Ah. Ya wis. Jadi buak. Ya, sebar aku minyak wangi ya coy dados. Monggo jenengan nek badhe Mbak Turing niki nggih monggo. Kayak Bu Giarto ngono lho. Mbak Bu Gito ngantek Giarto ngono. Semangat diaturi minyak wangi coy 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 coy. Jadi wono.
Aduh ya Allah Nyawang iku Gusti. payu semono iku. Nyawer. Nah ngene iki lho. Alah, Iku alah. isine TV. Tak tunggu balimu. Ya ngono tak tunggu tenan kowe, Cong. Joko tak isa Joko iku ketok aneh. Tak urung sunat lah. Masa durung sunat ini. Ketok aneh ya urung sunat dong rambute dawu ngono kok. Iki ya dibuka ya, Pak ya. Bungkusnya lagi yang ngono yuk. Isine TV. Ya Allah. Apa iki? Jamu. Jamu ben kaya Mbak Marijan ben rasa. Heeh. Terus apa nih yuk? Walah. Kayak ngerti, Piye, upeng ngembek laran melakno Iya. ditukokno katembat ya. Sip. Nah, iku lah adalah. Ya Allah Gusti, ya Allah. Kaya ana ajino moto barang ngene dienggo apa? Permen karet jajan. Iki saput. Kok ana pil kita? Ya ilah. Apa nguli bangunan piye lah cah ditukokno sarung tangan barang kok. Ana cepet barang. Lah iki Ya. apa iki yuk? Iku sotek. Ya apa matur suwun sangat nggih Mas nggih. Kono cepet barang iki entuk kuwi iki ning ndi? Tak wacane ya tulisane ndi mau iki rek. Ndi, Nduk? Tulisan, Nduk. Dikelompokno ya, Nduk ya. Matur suwun sangat nggih. Para pemuda-pemuda dusun Mangonan. Heeh. Kok ana pupuk wedak barang ngene iki? Nek ngerti aku keringetan ya. Tak wacane sik ya. Perang amal iki. Iki kotak amal ya kandhani. Salah nikung lho. Mas. Assalamualaikum. Lah kok iso asalah nikung iki lho ya entuk sekolah mau ning ndi? Amat ya Mbak, amit ya Mbah ya. Rumah sami iki aku danyang piye lah tak mbok amat-amit ae. Ya. Nuwun sapi. Ya Mas, nuwun sapi. Nuwun sapi nek alas jati, nek ra iso rapi alok mati. Ya kaya aku ngene iki lho Mas, aku geng rapi-rapi. Akhir tahun munak-manak kok Mas aku kok. Mulak anake sak umbruk-umbruk. Sandal teklek kecemplung kalen, timbang golek alok balen. Ya kaya aku ngene iki lho. Sapa lah? Anakku ngono. Oh, aku dhewe tak pek-pek ngono lho ben payu karo kowe ngono. Ya iya. Nek kuniran tuku kayu. Apa iki, Nduk? Request Mbak lagune. Masa lalu kebelet tertanda funky jangkui. Jungkui. Funky jangkui. Iya bener ta ora? Ya wis iku. Ya baiklah, ya dipanggil artisnya. Mau Mbak nyuwune apa mau? Secawan madu selalu rindu ke Bu kita. Ya dipanggil artisnya si Nita. Manuk wario coy. Sesok karek ngelasno, Bu. Bu Patri ndelok tara Bu Patri. Biasane ning ngarep kene kok Bu Patri ya. Iku mae jare mae apa Pak Lurah? Makane petinggi, Mbak. Iya, makane petinggi ning kene. Heeh. Iwo iki diaturi apa, Pak? Tak aturi secawan madu ya. Secawan madu. Bakdo secawan madu engko ngaturi pangki jangkri ya, Cai.
langsung secawan madu. Semonggo dados. Tak kelompokno ya Mas ya. Spesial Monggo, buat Bu. yang suka sama Enten lagu foto-foto Bu. Anak pil kita barang. Rumah sana iki aku bakulan ngono lho. Kok mau sisah